Tim Hei Coro Barep Kru wis tak trimo lakon iki senajan abot tak sangga apa iya kowe ikhlas ke tresnaku pilih karo wong liya tak akoni aku iki wong lanang ra duwe bondo senajan babakan ganteng terion duwe irung dawa apa penak eta bacok nanging buku medosa apa penak eta santet nanging wedi penjara nanging yen tak terus ake rasa remuk ning dada bunuh diri nganggo tali nanging ngajakku mas Riki apa penak edan wae utuhmu bengi desa Amara geng Tim Hei Coro Barepku Ajos geng apa ora elek kawasanku dibalik guling apa kowe lali ra duwe duit kok ngajak nyanyi apa ora kelingan LCCG kerebutan wujud tresno wujud sayang sekupi mlebu gadean wis tak trimo lakon iki senajan abot tak sangga kowe ikhlas ke tresnaku pilih karo wong liya tak akoni aku iki wong lanang ra duwe bondo senajan babakan ganteng penting ora dadi duya apa penak etak bacok nanging wedi penjara apa penak etak santet nanging hukum dosa nanging yen tak terus ake rasa remuk ning dada bunuh diri nganggo tali mengko ndak krasa lara apa penak edan wae utuhmu bengi desa kayak tali nang belum kan lo apa ora elek gawa PCX balik guling apa kowe lali ra duwe duit kok menggo HI apa ora kelingan mubeng-mubeng golek utangan wujud tresno wujud sayang satria mlebu gadean wis tak trimo lakon iki najan abot tak sangga kowe ikhlas ke tresnaku pilih karo wong liya tak akoni aku iki wong lanang ra duwe bondo senajan babakan ganteng tur yo duwe irung dawa apa penak etak bacok nanging hukum dosa apa penak etak santet
trimo